Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Lur. Biasane Lur iki di acara sore ini ya rada mendung iki acarane munggah Lur. Manjak ape sowan mara gone kanca ya bolo ya dianggep dulur ngono ya. Oh dulure akeh. Mara gone kanca sing lho awake sing stroke. Mbah Karman. Tempo hari pernah kita kunjungi iki menjelang hari raya Idul Fitri ya Lur utawa poso ya, poso tanggal tuwa iki biasane awake dhewe ya andum-andum sembako. Awake dhewe iki berusaha untuk marani nyowani untuk tujuannya awake dhewe untuk meringankan beban beliau ngeteri sembako kanggo ben dienggo bodho Lur. Iya, berbagi kebahagiaan kepada sesama ini kan luar biasa. Iki wis sampai tekan tok omah daleme omah ya rada munggah ngene iki Lur. Oh, rada munggah daleme. Krungu sampean ceklek ngono. Wah, rada munggah iki. Wah, iki panggonane. Iki omahe Lur. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Mbah. Mbah Man. Assalamualaikum. Mbah Man. Mbah. Mbah Man. Mbah. Mbah Karman. Goleki. Padosi bola lawas. Assalamualaikum. Walah golekan kok wangel, Mbah. Kondi ae. Oh nyapu. Iya, buka sampean tak teri iki lho. Anu. Kena dinggo ngliwet. Kene. Kene. Hati-hati nek tiba. Linggih. Iki nganu. Ditompo. Karo iki. Ya. Iki dinggo blonjone. Tak goleki tekan kono nek mbahmu. Nyapu. Lah kok nyapu awake sehat no. Iki poso nutuk iki. Nutuk aja. Oh, gak poso kunang poso beduk. Poso. Poso. Dodol, mlaku. Nggawa apa, Mbah? Dagangane, Mbah. Betul. Awur terus. Katen set. Karet semuanya. Ada tawayan. Pecele piye? Awan. Gak bosok. Iki nganu, wis kepenak awake sampean. Nek mlaku piye rasane? Ndedel piye, Mbah? Stroke ya. Iki sandalan terus ya sampean ya. Stroke Lur. Mbah iki stroke. Dadi stroke iki jajal, Mbah. Dadi beliau niki gak iso aktivitas maksimal wong stroke. Nek biyen Pak Damontor langsung ngono ae. Was kelilingan tekan Kene Solo 4 jam. Kene Solo 4 jam. Wah, 2 kali 8 jam. Hah? Tekan Solo terus duwe langsung mulai. 8 jam. Oh, beliau ini dhisik iki anu, ider keliling. Anu, sales cara wong saiki basane. Ya lungguh ngomong-ngomongan. Amin. Madhep rene tak takoki. Sampean nggih mau mara Pak nganu ider apa katen zat?
bapak Untuk duit piro? lumayan ayo. Untuk ana duit 1 juta. Oh. Piro? Anu 100.000 ta 50.000? Nanti 10.000. 10.000. Sedina tok duit 10.000. Aku tunggu anu Tuku sarap mangan. tak gitu oleh tak. Hmm? Oh ini. Hmm. Gua anu pokok. Oh, lagi di beras ta ora lagi nggo buka. Ini lah. Tak tengok jero ya. Ini lah. Napa? Katakan. Oh, malam 17. Iya, engko kene khataman iya. Ini gratis sawe. Jadi Mbah Karman iki setroku gawane ngomongi gak patek jelas ya, Mbah. Jadi romasane kene wis berusaha maksimal tapi Kadang nek itu ora udah. heeh. Nek wong itu gak mudeng. Nek wong betul ya. Betul lah. heeh. Ora. Anak ngerti. Gak ngerti. Iki tau ayoh barang ya. Tapi itu. Ya iya. Oh, loro-loro kalah kowe. Tapi itu. Kalah. Ngono. Ngomangsamu. Romangsamu piye? Ya. Loro iki romangsamu. Lah wetenge kok cuwilik ngrengki iki. Gak wingi sahur ta ora gek mau, Mbah? Sahur. Sahur nganu. Sahur iku masak dhewe. Ngombe banyu. Iya. Godhog banyu ta nganu tuku banyu galon. Galon. Oh, berarti ndak ora godhog banyu dhewe no sampean. Iya. Nganggo kompor gak nganggo kayu bakar wae no. Kompor. Oh, luwih praktis kompor ya. Cara kene mek kayu ya adoh ya awak ngene ya. Iki sadurunge stroke iku nek numpak do motor biyen Solo Lasem PP. Tekan dindi biyen iki. Baju masuk, sepatunan, kelilingan. Jadi ini makhiran ini kawan. Ruwapet, perpusan kaya kura-kura ninja kae tekan dindi. Iku kira-kira ya 20 tahun atau 25 tahun yang lalu ya. Iya, 25 tahun lalu. Saiki beliau nih lagi awake lagi stroke. Ya didongakno ae lur muga-muga nang waras engko nambah anu wayah neh. Oh gak ya. Ya, aja. Oke. Gak mau guyon lur. Heeh. Keras. Ini aku. Ini kasar orang. Ndak sampean wis di beras ta rong? Iki nggo anu dikai beras, kan diplastiki iki anu, Mbah. Engko insyaallah gak dipangan karo apa. Nenet dipres kok. Iya aku cuma nyampekno tok, nyampekno amanat. Ya maksude dienggo dokumentasi ngene iki, maksude kaya bolo-bolo sing ngekeki kan anu diitung. Ya toh? 1, 2, 3, 4, 5, 6 ngono kuwi. Dadine tekan desa kono-kono. Kadang ono Jumlah berkah. Iya. Entuk kondi. Mbah diterus. Iya. Ora apa-apa, ngene kuwi kadang-kadang dikirimi. Anu rupa apa? Mateng. Ya bolo-boloku biasane. Iya. Bolo-boloku Mbah biasane. Kan sampean tak daftar. Ngono tak daftarno Mbah Karman. Aku eling boloku mbiyen iki Mbah Karman. Jadi nek ana Jumat berkah ngene iku anu akeh kok dhuwur-dhuwur dikeki. Jadi awake dhewe ku niate kok kita berbagi ku lebih gak niate kita peduli ngono lho ya. Oh ngono ya. Intinya kamu iso kowe arang-arang. Becel jejeg, Mbah. Jejeg ah, diparani gak sandayang-dayang. Jejeg. Sikil wis gak nyeret iki. Wis rondok anu dijunjung dhuwur iso, Mbah ya. Sitoke neh.
Wah iya, wis muda apik ngono kok. Dilatih ya. Iki jejeg iki, Mbah. Iki jejeg. Nah, ini lho, Mbah. Nah, ngene lho. Ngene Lamit. Dadi seteruke iku sing nemen sing kiwa ya, Mbah? Iya iya. Jajal, Mbah. Iya hafut. Hafut iki. Heeh, heeh. Kalau Lah iya, Mas, yo ngene nek wis diberas kan tenang, Mbah. Karena sing diliwet. Dadi awake Mbah gak fit 100% kan memangi. ini aku kok Terus kok kon ndi? beras iki. Oh, lah iki gawakno beras ngene kok. Nggawa sego mateng. Ngono gawe ya. Hmm? Gawe. Iki urung masak iki. Weh, Sayure apa? sayur atau Lah iki engko tuku sayur. asam-asam. Wah, asem-asem. Nganu gawe nganu jamangan nandur iku tanggung nganu apa? Nyayur dhewe gak iso no, Mbah, godhong-godhong telo ngono iki. Karo toko ae. Tuku. Piro? 10.000 tah 5.000? Itu murah banget. Oh, lah janune apa? Sayure apa? Asam-asam itu. Isine apa? 7.000. Kilo ono babate. Ngono iku. Terus. Jadi iku. Iku tumbase sampean nggih mau tah lagi ape? Mau. Oh, iki dinget. Ora. Gak mambu, Mbah? Apa ya? Lah nek sahur ngombe banyu putih ngono. Sahur. Sahur aja ono apa-apa diplok karo wis. Tapi nek awak enak ya sampean poso iku. Berarti konggone anu ya. Ambek sampean mlaku niate mbek olahraga iki ben pulih ya seteruke ya. Dadi wong stroke itu asine dari darah tinggi juga bisa, kolesterol juga bisa, saraf kejepit bisa. Pasca stroke iki biasanya wong kudu sregep mlaku. Kudu sregep gerak supaya ya, Mbah, supaya awak nggo nglatih tangan utawa kaki sing separo jimpe mau ben iso pulih. Nek mandi pakai kaki dulu yang disiram. Dari bawah dulu. Ojo langsung ke atas. Rutin. Tah bulan puasa iki. Jadi anu ya. Jadi gua mek olahraga isuk ya. Beratus ya. Jadi mandi menjelang subuh ya antara subuh iku ya. Adus. Lah iya menjelang subuh adus dhisik. Tapi sing disiram iku sing kaki dulu. Engko lagi munda, engko lagi ditinggal gosok gigi utawa pipis engko lagi dhuwur. Aja langsung mendhuwur. Banyak orang stroke gara-garane marang kamar mandi langsung diguyur dhuwur. Banyak yang jatuh nek kamar mandi kan akeh. Gitu, Mbak. Lah iya kaki dulu sing disiram. Kesunatane gitu. Ya iku pesene sampean pesen piye ya, Jal? Pesen karo wong sing urung stroke jaga kesehatan ngono. Aja kaya aku. Nek wis stroke iku mulihno angel. Ya, Mbah ya. Pola mangan, pola hidup jadi faktor. Pola makan, pola hidup, kakean pola. Asin. Yo nek kasinen gak oleh, nek asin tok ya kudu gak apa-apa to, Mbah. Jadi ini pola hidup mau kan, pola hidup diantarane pola pikir ya. Terusan mangane ya mangan sing sehat. Jangan sering begadang malam. Ya, Mbah ya. Ya sekali tempo ndak apa-apa, begadang malam itu tidak bagus untuk organ dan kesehatan juga. Nek wayah turu ya turu, gak jangan dipaksakan. Piye? Piye? Nek bengi. Ya kadang kala ndak apa. Delok bal. Sampeyan. Ijek ngemeno ndelok bal barang. Kopi. Anu nggo hiburan ya. Tapi nek sekali tempo ndak apa-apa lah. Tapi nek tiap hari ya ndak bagus. Ya. Mbah aku ngono dhisik ya, aku tak nyuwun pamit iki cuacane wis mendung ya. Ayo. Aku tak balik. Tak nyuwun pamit. Ndang waras.
Suatu saat aku nek rene gak usah bosen. Dadi nek ana Jumat berkah, nek ana kiriman iki angger tampa ngono ae. Husnudon iku gak diracun kok angger didhahar ngono ae ya. Itu muga-muga nang waras. Lur, dongakno iki dulurku Mbah Karman muga-muga awake nang waras sehat walafiat kaya temah waluja jati kaya mau-maune. Nah, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo Mbah, dadah ben nang waras.